joget Pak Aris. Hari yang mantap. Pales kan? Radito pales. Isen. Baleni. Pales Mas. Kok ame-ame lalang kupu-kupu ditepuk biar. Hari yang mantap. Hari yang mantap. Ben yo Mbak. Hari yang mantap. Ayo Mas. Ayo yo. Se. Yo. Tak geyol-geyol. Blokok digeyol Mas. Ayo Mas bagus. Monggo. Bapak Aris. Yo. Sesak mlebu sedeng. Pena. Pena Mas. Putri. Yen lewat aku kelingan guguk nanging biyen tak ngalen ning cagak kebak tulisan warna abang ada isi sayang Senange bubuk asmara biyen kae tanggo aku tresno tanpa bantal tanpa kloso bot abote ketaman asmara. Gubuk nanging terlagi wiwit biyen Jos saiki gubuk kae kabak crita alang wayang wengi nganti kadang trina Sor. catatan sajroning ati kapan luntur sayang ati aku kowe dadi kawan warga leren ning gubuk asmara. Ayo Mas kita pulang Mas. Sebangun Pak Aris. Iya. Ina empuk jeruk. Yen liwat aku kelingan gubuk nanging biyen tak ngalen ning cagak tebak tulisan warna abang ada isi sayang Jenenge gubuk asmara biyen kae tanggo adem tresno ayo Mas tanpa bantal tanpa kloso bot abote ketaman asmara gubuk kae nyimpan wati
Batrina wayah wengi nganti kakatrina Mas dalem aku yo salah yo Mas lah pripun duwite wis tak tampa tapi aku lali tekok jenenge sapa lho dibaleni meneh apa pripun panjenenganipun nyuwun ngapunten paring asma Bapak sinten Pak Agus Agus Parno Agus kuwi artine seneng Parno kuwi aweh dadi Pak Agus Suparno artine seneng weh-weh alhamdulillah amin nggih Mas Pak Agus Suparno berkah barokah Pak Agus mau nyuwun lagu napa Rengu nggih Pak Rengu diseragen nggih Pak oh nggih nggih siap Pak Agus menika terus nika wau nggih kersake Pak Aris nyuwun Pak Aris pertemuan kerinduan lali ya Mas iki sing iki dirampunge sik nduk catatan sajroning ati kapan luntur saya merati aku kowe tapi kamu matur sembah nuwun Matur sembah nuwun Bapak Aris monggo keluarga besar saking Ngawi kersane joget ngoten nggih Mbah Yatin joget Mbah Wik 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 Luwe gede paten nono Bang perpisahan Wajah Sulistyo Tak rewangi sanudono Marang kulo warga Ayo masuk Mbak Monggo kowe agunno Nadyan bocah gunno Aku kok anjir Jiwa ragaku keurung Kahormatan mamprong Rogo antyo pinjo Wah, jan apa Mbak iki sambur sari Tak kusung. kusangka. Oh iya iya. tak kusangka Mbah Iya ya Nom. penak iki ya iya iya. Pewenak yogone nggih enum-enum, penyanyine enum-enum. Iya, monggo dilanjut yuk. Kakong kula ajeng tanglet riyen. Biasane teng Ngawi niku nek HE ngeten iki biasane pripun? Ya jos oh. Jos. Iya, ya jos. Jos. Jor. Sar mboten niki Pak Lanjut jenengan anter so. Oh ngoten dilajengaken riyen. Urip pono kutha gedhe kowe tak tukake kepaksa isine apa wae dan sasi keman mesti kesempatan Sambor sari tak kusangka ya. Hae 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 hae.
cekot-cekot iki. Niki dilajengaken napa? Niki dilajengaken napa, Kong? Kersane tanduk. Ya, mangke nek tanduk ya wis gampang mangke. Oh, gampang. Berarti niki Wis padha kuning apa sekar taji wis podang manut. kuning, Mas. Biasanya nek podang kuning ngoten niku pira, Mas? 100 apa 200, Mas? Oh, 150. Walah biru wis padha ae. Urip ana kutha gedhe kemenak tukoke Esuk awan neng omah.
Hae Mas Anton. Ya Allah bantere. Aja berisik enek sing mung hajatan sah. Urip ana kutha gede, kowe tak tungake. Kepaksa isine, kowe apa-apa wae. Senadyan sasidengan, mesti kasempatan. Mas Anton matur sembah nuwun.